Yo alah, uripku kok kaya ngene kedadiane. Bojo lungo minggat karo lanangan liyo. Aku nek omah mek mangani blendrang, kangkung, blendrang tewel. Yo alah kebangetan to kaya ngene uripku. Rasane urip nanging nyak sakjroning ati kaya mati. Duh Gusti, duh Gusti, aku kudu kepriye iki? Wareg ora wartak pangane, karo iki tak latihan perang.